Wong padha guyu seneng. Lurah sing gede iki mau. Lurah mah belas kok. Sing wae pengunjung mau. Lurah. Endi? Maksudnya dia mau lebu ora ngerti ngeyel iki. Ibu PKK ku lho ngeyel iki. Mbah Lurah sing jenggoten ta, Bu? Iya. Sing di sing bagus ya ta. Kancaku TK kok. Nah, kancamu TK basmu. Coba Mbah Lurah karo kowe, Cuk. Kira lurah itu. Oh. Aja kaya ngono. Sik, Keri. Mbah Lurah bijak. Weh. Aku belum, Mbah. Lah batang kok goreng iki. Ya tukang nyatu andal kae. Mas Kora. Matur sumbang ya, Mas Kora. Sampun nyumbang niku wau. Happy asrama. Heeh. Maju merah. Aku ya abang kok. Wah, ya Allah. Main sik kowe aja kaya ngono. Wongi main dhisik, kerja dhisik. Wah, rasane cakemmu. Hei, kowe wong lono jiro e. Kuwi jiro. Ora apa-apa, Gus. Anta disangoni Mbak Lurah ora apa-apa. Ora, parane omah. Ah, jiro. Ayo merongos ayo. Iya. Atraksi sing kenangan. Lah sapa ngongkon teko kono kesel. Wah, mendo. Bos. Heh. Sing ngongkon teko kene sapa? Oh iya. Heh. Lurah iki ngontone karo masyarakate. Tunggu tak ngarep nanggapne. Curhat malah.
Kok curhat? Wong kauman. Iki Nah, wong so. kauman. Hei, Gus. Gus. Iki lho wong. Piye yo ngene, adewe ngono jan didelok Wis to. masyarakat. Tonggo desa aku sampai isin tonggo desa. Aku lho ketuane Reok Kauman. Kowe kuwi bentukmu kaya wis dadi ketua ae lho masyarakat iki. Tapi Kauman lho tonggo desa bersih desa reokan. Kauman blas. Oh, Banyudono reokan Kauman blas. Kauman gur kondangan. Ya wis pindah Banyudono. Pak kersakne masyarakat elek-elekan ngeten iki. Ora itu kowe. Oh, lha keperkul. Kuwi gerangane anu Mas Redra. Sing berene Mas Redra iki. Iki ngono acarane apa kok, Gus? Acara bersih desa. Bersih desa ya kudune ya didongak-dongane sing apik. Yo muga-muga masyarakat Banyudono Diparingi apa? Lah jawab kene ngomong kono jawab. Montos ae. terus ya kowe kuwi, nang ayo dongane. Mugi-mugi diparingi rezeki lancar. Amin. Sing rabi dan rabi. Amin. Babisane rabi loro. Lho, ayo nganu Pak polisi mah aku tak cowok lho, Gus. Polisi orang dalan ra nggo helm. Masa cowok lho mau. Ora nggo helm kok. Polisi ra toto. Oh lah iya, polisi masa Pak apa jeneng masyarakat nek polisi ora patuh. Bisa dia rasa gelem gitu. Iya. Contone gak bisa. Ya wis, Pak Lurah matur suwun nggih. matur suwun jahat panjer. Balurek ya. Balurah jangkrik piye tuh? Ngawur iki. Mbah Lurah Kadungane sehat panjang umur nggih, Mbah. Nggih. Rezeki lancar. Amin. Mugi dados panutan masyarakate. Amin. Masyarakate sehat seger waras. Didohne sangka barang-barang sing elek. Sopo yang ngeten iki nggih elek. Ah, yo dilekasi neh iki, Mo. Masa saya tahu. Aku serius. Ngene lho, weh. Arep abas karo apa tuwek iki barang. Yo gawe mik. Iya. Yo maklum kaya gedhi. Apa nih? Ya ora apa-apa, usono kowe nggo karo wong pawon ya usono. Ya ora kok kono to, Dik. Aku kadoan to. Oh iya, tak cedakne ya, Dik. Hei, lah kok rene kok dipolo wong ngono? Sopo? Abang abang iki. Dene wong tak polo dhewe, Pak. Masuk. Oh, bapakmu ya Allah. Ya, ya. Ya. Mbah Lurah iki duding-duding apa to, Mbah iki? Sing Mbah. Nah. Apa?
Gus. Lah nyapa? Kudune golek dhewe kowe. Cek lili Lili. Nah, wis jenenge Natali nek kumbri lili apa nak lho, Pak? yo iya. Natali iya lho. Natali. Ane nanti. Iya yo nak, Diana iki tak tumbuhi kok cangkemmu. Ono kuwi oleh-oleh kek apa jenenge layangan ora diadani. Jadi setare campur sari. Diadani dasku. Aku lah diadani. Gus, iki cara ngono ade padha tuweke. Nggih. Cara kaya ngene patut dipilih masyarakat lho. Yo ngene, Pak. Yo aku rada tuwek rada nom gitu. Tuwek dadi pendem ngono. Nek mung rasa ngece. Lho, umpamane niki bapak-bapak ibu-ibu, umpami kalih kula kalih Mbak Natali, patut mboten? Iya. Karo Mbah Kong. Wes bajingan minggir. Minggir. Anak haram. Bapak jangan. Kok didum. Bomu tak jone iki mana? Pulo gelem. Iki wong karek itu jone ngono ae. Lah ning opone? Lah ngene ne, Dos. Ngene ne anak kowe nek ngene ne ora. Kowe ngene ne nek ora. Balurah mau. Yo. Sing urung metu wong gak gegap. Mau kan mburi dhewe tak dicagak. Ah melu aku le babur. Ayo. Kowe yo duwe pilihan ora, Jaril? Oke. Oke. Yo. Wis yo. Iki pilihanku ya, aku ditu ya. Reokane sampai bar subuh. Kos. Oh iya. Banyu dono los ya, Mbak ya. Gus, hargailah anakmu, Gus. Di sini ada anakmu, Gus. Nanti kalau ada kasus anak bacok anak bacok bapak, saya rela, Gus.